Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu. Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwah sewilasaning Gusti mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Santi Woro Ketoprak Wahyu Manggolo ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sak sampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggolo badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi irah-irahan. Rebutan Wido Jongko Jayabaya dumawa perangan Raden Klabang Seto Kurdo. Dalang sarto pendapuk katindakan Rokomas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Adi Mas Begu Kuyanto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi. Pranoto Pakeliran katindakan Roko Masukawi Sakonco. Tekniso dekorasi katindakan Bapak Didik Soho Roko Masutarto. Pranoto Lampu katindakan Adi Mas Budiono Mbatak Wondine Pangrenggo Busono. Katindakan Adi Mas Agus Wijanarko. Binarung unguling gegong somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi Pesinden. Ingkang dipun tindakan Ibu Sri Murtiningsih soho Ibu Supariana. Pranoto Gending katindakan Adi Mas Hadi Prayetno. Wiroswara katindakan Bapak Miranda soho Adi Mas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari ingkang dipun tindakaken Adi Mas Ari Semprul Roko Mas Edi Watono sarto Adi Mas Muhammad Jainuri. Iwundini poro parogo ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika sepisan gambaraken wonten ing keraton Mamenang. Prabu Sri Haji Jayabaya ing dalu menika kaparagani Roko Mas Danang Sutrisno. Patih Haryo Soksoro kaparagani Adi Mas Abi Rojali. Wondene Senopati Yudo Kenoko katindakan Adi Mas Saiful Abimanyu. Rumpak Boyo ing dalu menika kaparagani
Hadimas Eko Pranoto. Poro laskar katindahaken poro seniman Bagus Wahyu Manggolo. Tiga paling jempol yuk. Salajengipun gambaraken wonten ing katemenggungan. Tumenggung Sukmono Aji. Kabaragani Roko Mas Anom Suharyanto. Wirabaya katindahaken Bapak Ambeh Wahono. Kartika Rukmi ing dalu menika kaparagani Nimas Menik Widyawati. Wondene Raden Klabang Seto. Kaparagani Roko Mas Andi Prastio. Ki Agung Sedayu. Kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Niken Sasi katindaken Nimas Diah Maharani. Pangeran Astroworo. Kaparagani Adimas Beguk Wiyanto. Resmito Sari katindahaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Resi Gongo Murti. Kaparagani Roko Mas Judek Prakoso. Sutejo katindahaken Adimas Bagong Sutrisno. Wondene Pratiwi katindahaken Nimas Uut Sulastri. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken Rio Pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendur Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Kandi embanipun ingkang katindahaken Nimas Arum Somplak soho Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo. Anemong ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksane ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun. Yeah.
sama sana bopo sedai. Yang toh aku ketemu jeneng pelanggan ketemu sama menang. Wikati ini aku mong kucu nyolong wikdo jengko jeneng boy. Kawan iki rasino kwenteng kamongku pelanggan ketemu soko kaya mesti joko perpik berangannya prajurit menggantengnya jur banget yang aku orang anggur sarono nyebar sirat gondroyono longko aku bisa melengku omoin gedung kusok oma menang yuk kalau tak cakai sirat kudimen prajurit-prajurit kaya bisa tuh pabongan kami yang ada sakdure benteng mbok menokai kau bantumu jone pelanggan tunggu sok tak disini tunggu iki betu arpa datang awal sepi koyok-koyok kemangar teni sakitnya batin pabongan sing bakal tumu juwane gedung pusaka mamenang. Yo, bakal ana kedadian apa iki? Tak tungkul aku. Thank you.
Cukup semene katitik min
minongko sifat kandel ing kraton mamenang. Pusno soko ing gedung pusoko. Kino panjenengan paring pangandika kados pekaten. Lajeng menopo ingkang dipun kersakaken pawongan-pawongan sami ngrebet ananing Widajengka Jayabala. Harya Suksara. Nanti. Ingsun wis nyerat ana sajroning kitab Jangka Jayabala. Kang bakal dumadi 500 taun sadurunge. Wis ingsun tulis nanging durung rampung. Malah saiki kitab Jangka Jayabala ilang saka ing gedhong pusaka. Harya Suksara. Nanti sini. Ingsun sumelan yen nganti Jangka Jayabala kuwi dicekel dening pawongan kekurang tanggung jawab. Mongko sapa wae? Sapa wae sing nggawa kitab Jangka Jayabala? Uripe bakal soro sengsoro. Jeneng sira iku wakil ingsun warangka ing mamenang. Lan iki. Tak borongake marang jeneng sira, Patih Harya Suksara. Bali lan orane Jangka Jayabala. Ingsun bakal munggah ana ing patih. Terang trawaca dhewe panjenengan wis tak kene. Wujud. Thank you.
koyok ana. Sita sita. Thank you.
Ha ha ha.
Apa uwe? Rasa kita kene.
Widodo Jonggo Jayabaya wis ana ing tanganku.
orang bakal tak waneh ke wong maneng mar. Mergo aku go pengen duweni milik orang Widho Jongko Jayabaya. Mumpung durung kepacut, aku durung tega lawan kowe. Hai. Yen kowe ngidak rasaku, semenoko aku bakal namai ajine dadi kepadai. Ora bisa tekan becik. Kok palene tak kepungi ra kok palene? Tak kepungi ya. Ora bali tak kandak. Yen to Widho ora ana tanganku. Mergo kowe sing jalani perkara iki wani nyembalani perawanku. Ora ketut ke dosamu kaya ngono pecah. Wis, wis. Opa. Wis. Supados kula lan ruang kula medal saking desa Sedayu tumuju ing plangkan gedung pusaka Mamenang ing wujud Padhenyidra Widho Jongko Jayabaya lambang kejayaan wonten Mamenang. Nanging kula ngertos menawi plangkan gedung pusaka Mamenang menika dipun jagi perpet perangane senopati lan prajurit-prajurit pilih bobot pilih tanding. Sak temah Aji Joy Kawijayan sirep gondroyo sampun kula sebar supados prajurit ingkang tunduk wonten ing gedhong pusaka menika saged turu bapa. Ya wis bener kudune pancen kaya iki sabanjure kowe klakon bisa mlebu gedhong sak sampunipun kula ngertos prajurit-prajurit kula sampun teledor. Sak temah lalu ngebet konten pelangkan gedung pusaka. Yang ngono kelakon Widho Jongko Jayabaya wis tumiba tanganmu wis kelakon mbok jolo. Pangapuntenipun bapa. Gagar wigartan antuk karya jalaran lumebet kula ing pelangkan gedung pusaka kalah rumiyin kalih pawon ingkang sentep topeng. Yen ngono gagah wigaruh oleh gawe. Wah, ngono wae yen kodhon yaki-yaki. Jebul ora pecus. Nalika ngarep aku jumangkah dhewe mbok kaget. Kowe ganti sumaguh saguh ning nyatane rumpak boyo
yen ngono tanpa pedah aku duwe murid kaya kowe mati sawetara. Kula ngrumasi lepat boten pantes menawi kula urip wonten jagate sesrawungan nanging sadèrèngipun panjenengan menika mati dhateng kula. Kula badhe matur sambet kalian Widha Jengko Jayabaya kula wau. Durar kondur. Sinasa kula mboten saged mboyong Widha Jengko Jayabaya kula aturaken wonten ngarsa panjenengan. Nanging kula ngertos wonten pundi dunungipun Widha Jengko Jayabaya kula wau. Kowe wis ngerti papan dununging Widha Jengko Jayabaya. Sampun. Kabeh kandhamu kelo tak percaya rumpak. Apa? Wiwit alit nganti gedhe kados ngaten. Wiwit bodho nganti pinteran wasos prigel. Ngenani colong jumput brandal kecu menika awet. Paulanganipun bapa sedayu. Napa kula nate matur doro kalian panjenengan bapa. Selawase kula nate doro kawan. Menawi sisep sedaya atur kula bapa, monggo. Jangga kula manggenipun pinaka dados lintunipun menawi sedaya atur kula menika lepat. Banjur saiki coba aku enggal kepeng ngerti. Ana ngendi papan dununge Widha Jengko Jayabaya? Dununge Widha Jengko Jayabaya mapan wonten dalem kapengaranan Pamenang. Ana ing dalem kapengaranan yen kaya ngono kowe baliung sedayu aku dhewe kang bakal ngusui kang tinggal atus-atus suang-suang. Pangapuntenipun ingkang ageng bapa jalaran kula mboten saged mbayang Widha Jengko Jayabaya nanging kula bakal memuji kanugrahan Gusti. Nopo ingkang panjenengan jangka kelampar mangkene.